Sopo iku kok gak tau wong iku aku. Lapo wong iku pedhaan nduk kene. Tak temane wong iku. Oh no. Gak situ wis gak wani aku. Kita no sejarah wis rebahan lagi. Nanti lek John iki. Jare jam 2:30 sampai Yamin kurun teko-teko. Oh no. Ngene iki. Gara-gara corona. Kalau sepeda aku api-api ngene tak betul. Ya piye maneh? Wis pemasukan gak eneng. Terpaksa ngene iki. Loh, lha iku lek John. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. So, biasa lek. Iku mau angarku iku ono ibu-ibu kok beda. Oh, wiring ngene ya. Pian gitu iku. Ngono ku ya dibel sih. Bojone wong iku gak duwe nomere aku. Maksudku bel iku duduk bel telepon dudu. Piye? Dibel klakson iku lho, lek tin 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 iku lho. Ojo kaget. Awake bapak. Piye iki? Masuk. Sip iki. Sip. Tapi yo cek ono dhisik. Bae rujine sing blesat. Kak roto rujine ya. Piye ruji kak roto ya roto. Ngene ancene kok piye. Rantene nyeri. Yo yo ta lah, tak ramut tak. Ya, sip. Piro idone iki? Lho. Lah wingi kan ya wis WA sih, jere 4 juta. Kalau kurang maneh ta iki. Anjir aku bakul tempe mau nyanggu. Biasane kan ngono COD terus kenyang, mestil terus kenyang jane ngono asane. Iki sapi iki modal awas iki ya sak mune wis murah wis ah. Kuat yo. Yo. Sip. Wis ah, mau gowo ta? Yo. Oke. Golek telepon bojoku. Aja ngomong regane sak ngono tak pekno. Oh no. Bang. Tenan dia mau katanya. Iki lho, kate golek takjil aku sampe ini. Lah punanku bareng yo ngomong nek iku ewang ngono gawe ewang ngono daftar punanku. Iku daftar online kuliah jare. Kuliah nanti katanya. Kene lho nang STKIP PGRI Jombang. Duwe kolam renang gede. Iya. Masuk. Tapi jare larang jare kuliah nek kono. Larang opo? Lho mek 1.800.000 kok larang. Iki lho wis sak UTS, sak UAS lho. Murah. Yo iso kok. Wingi adike Arif yo kate kuliah nek kono. Utamane ngono. Ngono. Yo, tak bayar sik ya iki yo. Tak banking. Oke, siap. Nomor rekening pancet wingi yo. Pancet. Lan juta yo. Yuk. Wis mlebu. Loh, cak Oke, rutin. sip. Wis. Wis tak gowo yo. Oke. Lali minggu lo ya, ngawur ya. Ngene dhewe, wis e. Yo. Tak gowo iki ya. Wis. Wis ya nek ngono aku tak langsung ya yo. Yo, meneh daftar jam piro awakmu? Esuk lah wong daftare online kok. Yo Oh, iya, ora iya. sido teko. Yo. Lah ngono kabari yo. Oke. Adik Arif cetak kuliah ndek kono pisan. Siap. Jurusan apa katanya? Sudah bahasa Indonesia jarine rek. Ora Adik Arif jare pengen olahraga, cek iso renang ndek Saya iso renang. Yo. Biar. Yo. Oke. Kayaknya udah berumbang aja nih. Yo wis, tak terusin hati yo. Yuk. Tuan, Oke. wis keren rek ngomong iki. Kena ge ngabuburit. Ya keren yo. Ngabuburit. Sip. Hati-hati. Yo, hati. Walah yo pai kok suka bae. Gak tau sih. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuton diae rek. Gimana lo? Piye gimana nih? Wis. Piye? Hei, iku mah budal mbek Sapar sih. Lah Sapar nang ndi? Ya nang kene ceritane. Rek, Ngene ceritane. Aku mau tambah Sapar, ya sih. ha.
Terus mari ngono, ketemu kancane Sapar. Nah kancane Sapar butuh duit musim corona ngene iki, ngedol sepeda. Mang ngono lho ceritane. Tuku nyari. Gak anyar wis sembrono iki. Nggone kancane Sapar tuku iki mang ngono lho. Piro ngene iki piro? Duwe duit ta? Tuku ngene iki ya. Murah iki mang 500 mian. Mben lek butuh duit bisa didol weda iki, ngono lho. Lumayan ya. Iya. Kayak kelambi rioyo iki. Iya, kelambi rioyo kena dituku iki. Mben didol payu. Payu 800 sak juta payu iki jane iki. Supaya pinter bojoku. Piye maneh musume corona kudu pinter-pinter mikir ketambahan ngono lho ngene iki. Ya. Aku ate nang omahe Arif sik. Adik wingi kate kuliah nduk STKIP katene ya sih. Kok aku kok mulai pokoknya wis ono seperjadian buka puasa. Masa apa iki, Mang? Balah iku mau tak celuki ora semaur. Kate tak masakno rawon jare darah tinggi. Lode jare kolesterol. Kayak susah aku. Wis gak ora masak. Pokoknya sego karo kecap lah kowe. Kita nang Arif sik ngono. Adik. Suwi lho ya. Yo, adik kate daftar online nang ngene STKIP jurusan olahraga. Celak buka iki. Yo. Pedaku iki lebono lho mulai masak yo. Yo, wis. Sembrono pisane. Tetaplah menjadi penawar letiku. Hari pono tadah iki. Walah. Kene selera aku tak ngeyang bojo. Sik. Lumayan sopo rezeki tinggi tuku plantir yo. Iyalah. Bismillah ya. Buka-buka payu. Lumayan, deh. 500 tapi ini akeh. Wis aman. Tak masak sih aku ya. Lumayan ya. Muka-muka rezeki ini tinggal tuku klambi rioyo. Wah, nang Facebook sawep pi dagangan. Ono dagangan balas rek. Sepeda detail iki kayak. Betul. Jos. Sip. Wah, cawak pak. Cawak pak ini sepeda ini. Ruci ini murah banget. Setere kenceng. Asli juga. Lu. Hari cocok. Assalamualaikum. Bu. Pak. Assalamualaikum. Bu, Pak. Waalaikumsalam. Kadang apa mas? Mboten nerima sumbangan. Niki lho, Bu. Sumbangan. Napa? Niki siapa Bu? Oh, nggih. Nggih, monggo. Monggo. Tidak menten apa? Regine. Nggih, sampean tolong nggih mboten napa-napa, tapi tetep dimawon lho, Mas. Gede nanggung to, Mbak. Asli iki nggih. Asli sepeda nggih. Nggih, asli to, Mas. Ini bal-bale Apa ini, Mas? kula hitung riyen nggih. Hitungan wis jangkep pokoknya. Sepeda sini, Mbak. Asli gawanane bojoku. Gangsal atus ngoten. Waduh, Mas. Aku mau. Oleh Mas. Wis pasti pinter ngoten lho. Sampai kita larangan. 1.200.000 wis tak cono iki. Ya apa? Ngoten nah. Iya piye? Keren nggih. Wapi iki wis jos iki pilihane bojoku iku mau. Centang soalnya nggowo, Mas.
Niki oli nyar nggih. Wah, nyah, pate yo nyar iki masak yo. Nggih napa? Pate nyar. Latte anyar, oline anyar. Ayo didol maneh. Oh, iki garek masang to iki Mas wis. Loh, iya to. Sip to. Nggih. Wes, pokoknya rezekine bojoku tok iki. Nggih paling ngoten nggih. Langsung mawon ke lokasi. Sadi. Kesong iya. Oh, pelaris. Ayan. Iya itu pasti. Pun. Monggo nggih. Nggih lho, Mas. Gak ditumpaki ta ngono ku. Pun boten. Sakno. Wah, Sepeda. kok ya aneh-aneh bedane. Lumayan, berarti 200. Hah, bagus. Alhamdulillah rezekine bojo. Besok gawe tuku lambi riyoyo. Tapi belum masak. Masak apa ya enake ya? Sik tang boleh ini. Wah, cocok iki. Waker Lounge Jombang. Spesial makanan fresh dengan bumbu gurih kremes. Menune wake kira. Loh, ada ayam balado, Oh, boleh. ayam ungkep, ayam kremes, Oh, boleh. sambel, balado terasi. Wes pokoknya enak iki ketoke. Tak teleponnya rek Waker Lounge mau. 081 331 30 1067. Halo Mbak, mau pesen bebek kremes sama ayam ungkep, ada ya? Oh iya Mbak, delivery ya Mbak ya? Pakai apa Mbak deliverynya Mbak? Hah? Oh, Raja Express ya? Iya Mbak. Yang cepet ya Mbak ya? Iya. Ya, makasih ya Mbak. Resip. Karek ngenteni tok. Selamat sore Mbak. Kami dari Raja Express mengantarkan makanan dari Waterland. Itulah cuman ya. Makasih, cepet banget ya. Raja Express ya. Dari pihak jasa Raja Express, apabila Mbaknya berkenan menggunakan jasa Raja Express, bisa menghubungi Raja Express. Ini Wah. ada stiker jasa juga. Oh, terima kasih Mas. Terima kasih semuanya. Ya, makasih. Cepet banget ya. Sip, jadi kok. Alhamdulillah. Nyampe cepet. Waker Lounge Jombang. Iki ayam ungkep. Sing iki ayam kremes. Mantep berak. Sip. Gawe maleman pisan gawe wong-wong. Wes, mari beres. Enak. Wes, saya buka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini Pak. Makan Doni. Apa iki? Wah, kayak iki mau. Ya iku mau kan ya menisan dot, kayak malemane wong-wong wis beres kabeh, lewat Waker Lounge Jombang wis gak usah ribet.
Tunggu-tunggu mbok kirimi iki semalaman. Iya, lewat background CV wes. Mantep kan? Mantep deh. Bukan dhewe kok apa? Ya wes iki pisan sisae ta wes. Lho, iki senenganku iki. Ya aku iki sahur pisan. Iya, yang kepewenak. Ya. Hmm. Ya aku iki. Iya. Pinter Mayan. kok. Bojo pinter ya ngene. Iya iya sih. Bojo pinter. Salah. Pak. Apa? Wes tawe duit iki to, Pak ya. Iya, apa urusan? Ujarane. Ya ora. Bilen Kapan golek klambi anyar diri ya? Klambi anyar sume corona, sume virus ngene iki, gak usah klambi royo-royoan. Kalian mudik kan kok. Aja mudik, aja piknik. Corona itu untuk keluarga, pas aku mulai di omah ae. Betul. Wis iki duwe gak aku. Kata kok tadi itu. Iya ya. Duwe teko ndi ki mau? Hah? Duwe teko ndi ki mau kok akeh? Aku bojo ngono, bojo pinter, Pak. Aku mangan ngewangi sampean. Kaya apa? Dodol pede ku mau lumayan itu berarti. Sampeyan iku salah hitungan. Saya 200 tak belanja no. Iki Pedae Pak piro? kayu 1.200.000. Pedae payu? 1.200.000, Pak. Iya, tak pinter lah. Jos toh aku ngewangi sampean. Peda payu? 1.200.000, Pak. Mayan tapi 200. Iya. Pinter loh. Bati. Ngene iki, ora jujur ora bojo. Ora mujud, ora rugi lah. Lah tuku mau piro mau, Pak? Buku 500. Lah terus. Ya bener dong. Berarti dong lah tuku 500 aku. Yo terus Pati. 1.200.000. Yo Pati wis. Masalah kono. Pinter gak aku? Iya, lagi. Awalnya ora jujur. Ora mujur. Ora bati malah rugi. Ada.